awas. Woi. Pangga. Yo, yo.
Kumbakarna kinen mangsa jurit mring Kang Raga sira tan lenggana nglungguhi kasatriyane ing tekad datan purun amung cipta labuh nagari lan oleh yayah rena miwang leluhuripun apa iki sing den arani suduk gunting tatu loro bacok-bacok landesan dengkul babar pisan ora nggraita yen kedadiane kudu kaya mangkene. Gusti nyuwun ngapura yen aku ora maju perang ateges tetel sing dadi jiwa kasatriyanku.
yen aku tumandang aku mbelani kamurkane Kakang Rahwana nanging dawuhe para sarjana ingkang sujaning budi biyen apa-apa kuwi gumantung karo niate. Niatku apik, niatku becik bakal mbelani bumi kelairanku negara Ngalengka. Ya yen pancen kaya mangkono Kumbakarna bakal maju ana pabaratan nglungguhi derajatku dadi senopati dina iki. Kasor lan pacaring perana Etian Pas Sigra bala kang tumingal perang campo samya medali ler tatet milating kata danyang gong menguncang di benjang sangaji mijil latinya ngedali wawus terus dasara laga kaya buta singa bregil wit ladalah durung suwe anggon kulumaku saka praja negara Ngalengka kepapak Wanara Kusika Seta tegese kedhek ulese putih. Ngaku sapa kang dadi pragosamu?
Aranku Raden Anoman Senopati Swela Giri. Anoman biyen pancen kapara nyata. Kowe biyen sing nyebabake kraton negara Alengka kobong dening Latu, kobar dening Hagni nalika jaman lelakon Anoman obong duk rikala semana. Pancen bener. Ayo Wadyabala Ngalengka endi? Endi senopatimu kon maju rene tak nggo gatheng sing dadi ndase. Edan-edanan. Eling-eling nalika jaman kepungkur. Nalika jaman Anoman obong ya Anoman duta. Sak negara Ngalengka wae iso tak kalahke, iso tak kobongake dening geni. Apa maneh prajurit-prajurit kroco-kroco kowe japuramu. Edan-edanan mundur. Yen isih ngiman karo nyawamu, yen isih kepengin nyawang soroting srengenge kang sarta isih kepengin ngemut legining gula, ora minggat tekan papan lak babati barisanmu. Wani karaku entek wedine kariwanine. Sugih kendel Bondowani, wani kelawan tumenggung salukat Katut Barat. Lena kaprayitnan lair kelawan batin, tebyah dadam melengsati kamu aja takon dosa kowe Anoman. Ayo. Ngantem mo. Hei!
Anoman, ayo kowe sapa? Kumandang Garbo. Minggat tekan papan kene, ora bakal mundur yen durung dadi kuwanda. Gembelo ndas Anoman. Lo. Het. Ambruk Anoman. Tandiak bentuske watu kowe. Hei. Ho ha. Hei ho. Hei. Ya, ya. Wah, sapa iki? Anggota. Aduh. Hei ho ha. Wayo. Hei ho ha. Waya. Hei ah. Hei, hei. Yo. Ho ho ho. Wait, ayya. Wah! Wah! Opo gotong we. Ah. Jombok goceli. Heya. Wah. Worok leh wongko kowe. Het hei. Het ko. Het ba wes ya. Wah. Yo! Hey! Ah! Wah! Wadya Balakalengka Draja, kereken genderamu bangka ana gegamanmu. Aku Haswani Kumba, aku Kumba Kinumba. Ayo para wanara 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus. Kelakon geget siung diadi pengaran-aran kowe.
Sapa kowe? Senopati Suwelo Giri Anoman Yarama Dayamati bali takon. Putra panglebur gangsa aswani Kumba. Sumingkira ketimbang lak geget siung pengapit bialiaran. Ayo maju rasah kakean cangkem kowe. Duduhna yen pancen kowe anake Kumbakarna. Wah, gaglak limpamu dina iki kowe. Drebabah depane lemah aku tah ludira wonten ing Jrambah. Ari Sang Kumba kinumba putra dalem panglebur gangsa. Tanggap ing sasmita kang rakanira nenggih Aradyan Aswani Kumba. Den lumpati kaping 3. Urip maneh Ri Sang Kumba kinumba gregah kaya wungu saking nindra. Edian
nganjur lagune ngangin gugur agraning arga Guru Gurnita areh kagiri kiri kowe ladalah iya jagat iya dewa ya Bathara kae ana kahanan tek ngelok-ngeloki ana kahanan tek ngidapi-dapi Kakang Anoman anggone Bandayuda mungsuh tanding kelawan anak panglebur gongso anake Raden Kumbakarna si Aswani Kumba kelawan si Kumba Kinumba sijine dipateni lumpati urip neh sijine mati dilumpati njur urip meneh kaya ngono marambah makaping-kaping ya iki yen ora nganggo pangreka daya kang sarta pambudidaya ora bakal rampung sing dadi perkarane kaya winalik rasane Jaya Anggada ya bakal tak bantu Kakang Anoman anggone Bandayuda perang tanding mungsuh kelawan buta kekarone kae Kakang Anoman cekelen si Aswani Kumba aku tak nyekel Kumba Kinumba didu Kumba buta sakloron ben pecah mati bareng buta loro kae Campo Aswani Kumba Kinumba oh anakku mati
ya jagat ya dewa ya Bathara. Aswani Kumba. Kumba kinumba kowe mati, Ngger. Waduh Gusti, kula nyuwun pangapura. Anak sing ora ngerti kintang kimpuling lakon melu kesempyok wengi sing aradan. Oh dewa, dewa. Wadya Balawanara. Wadya Balawanara aja girang gumuyu Anake mati bapake sing belani Senopati Ngalengka iki Kumbakarna Tandakala. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro markata iki ndak sawang sajake kowe manggalaning para wanara ketitik dedekmu dhuwur dhewe. Iya, aku Narapati Sugriwa. Iki sapa? Senopati Negara Ngalengka Kumbakarna jenengku. Senopatine Ngalengka kowe. Weh. Kabar nyata pancen aku Senopati Negara Ngalengka. Buta gedene sak gunung anakan. Mundur yen kowe sing iman karo nyawamu, ora bakal mundur yen durung dadi bathang. Ketandangan dening Narpati Sugriwa gaglak limpamu dina iki
Wadya Palawanara. Maju dikeroyok. Ya, ya. Wis pokoke akeh lah kok. Acarita kaya ta mangkono. Kinarayok Wadya Palawanara nenggih risang Kumbakarna. Sirah ana kethek, rai ana ketheke. Irung ana kethek, geger ana kethek. Rambut ana kethek, sikil kiwa tengen ana ketheke yen disawang saka Mandrawa Panyayah Gunung Kethek. Pauta kaya mangkono krida risang Kumbakarna ngetok karosan kang pungkasan. Ngetok karosan kang pungkasan. Satemah murat marit para wanara bosah baseh hamblasah kathah ingkang samya dumugine pejah. Semareka den prayitna semuririh eka ambalik Ditiyani gandayani Trisunya Purnama sasi dados sak mangke sami mandelong barisan wanara Den. Iya Kyai Semar. Kira-kira apa pancen mung mandheg tekan semene mung perkara si Kumbakarna kang anduweni kadigdayan ingkang jagat tanpa timbang. Niki sing bisa golek pengapesane Senopati Ngalengka ora ana liya sing kapernah adine dhewe. Inggih menika Raden Gunawan Wibisana. Jalaran sak ndhuwure langit isih ana langit.
sak sekti-sektine manungsa niku mesti ana sing ngungkuli. Dados kula aturi perintah dumateng Raden Wibisana sumados majeng dhateng pabaratan. Mapakridane Sang Kumbakarna niki mangke mesti bakale kewiyak sing dadi pengapesane si Kumbakarna, Den. Wibisana nonten wonten dawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Rama Wijaya marmanipun Kakang goleki Siyadi pun Kakang mung bakal takon marang Gunawan Wibisana nyuwun pirsa babagan punapa Sinuwun nalikane Gunawan Wibisana pinanggih marang panjenengan ingsun ana telenging alas Dandaka. Apa prasetyane Gunawan Wibisana nalika do kepungkur? Ngono nggih. Kula aprasetya bilih paduka nampi pasuwitan kula, pejah gesang kula borongaken dhateng jengandika Sinuwun. Yen mangkono, Gunawan Wibisana wis madhep lan mantep ngabdi marang panjenengan ingsun. Lakar kados mekaten Sinuwun. Yen pancen kaya mangkono, saiki tak takoni maneh. Wajibane abdi kuwi apa? Mbangun miturut marang dawuhipun Bendara. Yen aku paring dawuh apa bakal bener-bener kok tindakake. Lakar kasinggihan Sinuwun. Sipate satriya monolati lan pakarti kudu nyawiji. Dina sak mengku ana perintah saka panjenengan ingsun marang jeneng sira Gunawan. Kula pinarintah menapa Sinuwun? Gandeng Wadyabala Wanara padha mundur barisane. Katerjang Senopati Ngalengka, dina iki patine Senopati Ngalengka ndak pasrahake kowe. Lajeng Senopati Ngalengka sak mangke sinten do Sinuwun? Senopati Ngalengka dina iki ora ana liya satriya panglebur gangsa. Isih sedulurmu dhewe ya kuwi kakangmu si Kumbakarna. Oh. Waduh Dewa, nyuwun pangapura Dewa, paringa kalidamar dhateng Gunawan Wibisana. Dumateng papatenging ati kula ingkang kalimput, wah Dewa kula nyuwun pepadang. Yen kepapak lakon kang kaya mangkene aku dadi kelingan pangandikane Kanjeng Rama wis rawa biyen. Manungsa bakal bingung yen to dibenturke kelawan rong perkara. Milih antarane siji katresnan napa kewajiban. Aku ngerti, aku mudeng pengapesane Kakang Kumbakarna mapan ana satriya kang suci ati lan tumindake. Nglakoni wadat tegese ora apalakrama sakjeke urip. Ora gepok senggol kelawan manodya. Yen to ana negara Pancawati, satriya sing nglakoni wadat ora ana liya kejaba mung mapan ana ing Raden Lesmana Widagda. Ora tega aku nyawang Kakang Kumbakarna, Raden. Raden Lesmana kula ingkang sowan, Raden.
Iki Gunawan Wibisana kang merpeki Lesmana Widagdo. Nun inggih. Malih-malih menapa nampi dawuh saking ngarsanipun Sinuwun Rama Wijaya. Kinen dados sarana pejahipun Senopati Ngalengka ingkang kasarira dening Kumbakarna. Taksih kakang kula pribadi kamangka kula mangertos bilih pengapesanipun Kakang Kumbakarna kalian satriya ingkang suci lahir batinipun turta nglampahi wadat tegesipun sakjeke urip mboten apalakrama mboten gepok senggol kalian wanita inggih namung paduka Raden Lesmana Widagdo ingkang saged anyarirani jejibahan kala mau. Kakang Kumbakarna sampun samapta ing gati sawega ing diri kula aturi hanglepasi jemparing supados enggal sumisih pedhot kamurkan menika do Raden. Mentang Gandewa sinandhangan Warastra nenggih Sang Lesmana Widagdo ingkang pranyata suci lahir batine. Warastra ingkang cacah wonten gangsal ingkang winastan Kyai Panca Wisaya. Panca tegese 5, Wisaya tegese pangruwatan. Panah cacah gangsal ingkang dadya lantaran sirnane Senopati Ngalengka. Panah ingkang cacah sekawan kinarya bingkas karya ngudari nafsu cacah sekawan. Nun inggih amarah alamah mutmainah kang sarta supiyah ewadene panah ingkang sajuga dadya srana oncate nyawa saka raga. Jumebret suarane kaya halilintar kebat kaya kilat kesit kaya tatit. Ngenani pener diadhane Sang Kumbakarna tembus jantung butul walikat. Gugur Senopati Ngalengka. Campo jiwa mancing
lan waspa lir melu bela Sungkawa. Mangkono anggane Sang Kumbakarna kang wis meles dening Ludira mesem jroning Wardaya marem krana wis ora maos paripurna jejibahaning Senopati gugur dadi kusuma bangsa.